Ya pancen aku Antasena. Antasena iku ndange apa kakek apa paman to? Arah sayang sakarmu. Apa? Eyang. Yang sengkuni. Arep ngopo kok ning kene? Arep jaga bae. Jagong piro? Jagong 10.000. Lah kok 10.000 ngapa sih apa? Eyang sengkuni kok 10.000. Sare sugih bleget dua yang ono mung 10.000. Ya ben aku gumantung karo piye wingi lek ngenai aku piro. Wingi lek ngenai aku 10.000 ya tak balekke 10.000. Nek aku 50 ya tak balekke 50. Lah wingi po ya Romo semole nyumbang mung 10.000. Jane ya ora 10.000. Kayane 100 ning lewat Gersasana. Aku kandhonanku ya mung kari 10.000. Jenenge 100 no. Saiki nek jagong ning kene padha karo buyarke penonton nek paman sempurna ning kene. Lah apa sekabe? Lah iki wis gayeng kaya ngene iki. Dalange sapa kok gayeng? Mbah Yatno. Yatno iki kok gayeng to iki. Wis mondang kalopo ning Ponorogo Mbah Yatno kuwi dalang sing paling gayeng. Terus ki ana bintang tamu terus sidene impor saka India kabeh. Iki apa ya? Parfum. Kaiso impor saka India. Lho, dilawan nggon poster. Sinden-sindene do sigar tengah. Nganggo anting-anting. Cetha impor saka India kabeh. Nek tak salah kok kaya ora saka India kae. Masa ya duwe saka India. Katon nek lokal. Ayo piye carane urip becike
poster sing kaya ngono kuwi aku pokoke aku arep melu ning ngono wae arep minggir apa ora entesen. Aku didhawuhi karo temanten kalih kok jagane kene sampune ra entuk lewat. Bela. Aku iki bobahmu ra entuk lewat. Ora. Nek kowe bayar 100 oleh liwatnya nek 10.000. Nek sama aku kowe mangan cara buah mung dondok. Cara lamuh mung kerupuk karo sego. Nek 100 kowe tak pindah ning nggon VIP. Tak nai lamuh iwak. Tak nai sop sak baksone. Saya gelem nyumbang 100 sama ora? Ora, 10.000 ya 10.000 wis ta. Isih nyayal wis minggir apa ora yo. Lewat sama aku yang semuli nek nganti ora manut kowe kudu ngliwati Antasena mbuh piye carane. Pas aku nganu sing kuning, dia tuh kok reso ngene aku. Iki biasa reso ngene, jangan sing menghalang-halangi gitu loh.
Beban nek dalang kakung arep sampetan ngene kan benak. Lek beda. Nah nek wedok kan mesti ming. Kowe kok iku. Kok ora yakin. Lah, aku bisa sampai Ora yakin aku. Memang rasa. Hah? Apa? Orang tegas kowe kayak aku ngelem ora. Pripun? Iramamu ya wis penak, cekramu wayang ya wis apik. Saya bayarno. Kula niku kedah belajar lebih lagi kalau sampetan. Kuwi nganggonku luwih cepet. Mang cuma kliwon nganggonku. Masalah lagi. Oh, Jare sing apik lagi mau. Kowe lek wong mantenan, nek wong guru nek gone mbakya kok cuma lagi. Sing wakili won. Wayahe nopo? Wayahe nopo kuwi Jam tak 12 bengi. Jam 12 bengi. Ini awan. Nggih. Awan malah bebas kunjung nang pasar. Kon siang-siang ketemu Mbah Yatno, malah Mbah Yatno kok jatuh cinta meneng kok. Aku wis meneng kok. Tenane. Menem ya. Jadi iki mau capek-capek pokoke kata gunane nyang ngapunten. Betul Kata. nggih. Sing baku bapake Pak Semon ya Ibu. Ujar Kalinggonoto ya wis pinekan. Mbak Elisa nggih pondalan. Saiki pamunggitan Pamunggitan lelakon. Akeh banget. Nggih. Pamunggitan. Napa mawon menika Romo? Iki diwaca siji bawa siji ya, Wak. Nggih.